Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Netizen alhamdulillah petuk nih malih Mas Taib niki pun wulan Ramadan nggih, wulan sing luar biasa. Kathah sanget peningkatan-peningkatan nggih. Tiang-tiang sing biasane arang nang masjid yo sregep ning masjid nggih. Tiang-tiang biasane gak tau poso nggih, saniki yo poso nggih. Masya tiang-tiang sing luar biasa lah katanya peningkatan nggih. Nanging Mas Taib kali ini ape cerita masalah Mas Taib dik cilik latihan poso nggih. Mas Taib dik cilik latihan poso niku ya jenenge umur 7 taun, 8 taun netasen ya aja ditiru nggih. Jadi yo gelem bengi yo tangi mbek bapak ibu sahur bareng ngono terus mulai jam 11 wis engko tak godhagi terus ibuke. Nyeluk netizen nyuwun sewu ya nek nyeluk aku Mak dijane, "Mak, aku wis gak kuat ngorong, izin ketoke aku jam 12 pisan lho." Lah wong tuaku yo pinter jan wis jam 12 iki jek semoyo neh. "Mak, aku wis ngorong, wis lesu." Yalah koko to jam 2 lah aku wis gelem wis. Bareng ngono wis akhire aku disemayani terus sampe jam 3 gak kuat lempok aku nggih. Akhire ya aku wis ngombe. Ibuku, "Lah kok mesem mokake ibuke kebangetan kos nang tak teko magrib lho." Angin rasa niku cek cilakane Mas Taib nggih cek masa-masa latihan, nah wis mulai kelas 6 baleh wis kelas 5 niki wis full posone nggih wis normal lah niku anjene poso latihan. Karepe ibuku ya dikon nguwat-nguwato tapi piye neh wong cek cilik ya ora patek dunung wis lesu wis kudu mangan ibu tak godhagi ngalor gitu. Pokoke njaluk aku mokak, alah. Wah, aku cek cilik ya ngoten nggih, soale aku ora krungu ndek biyen niku nek cek cilik niku ya maksudnya urung wajib nek sandane wis galek, nek wis gedhe pokokne anak-anak ya wajib. Makane sen crita-crita lucu ngeten iki damel cah cilik tok, nek tuwek ya aja melo, sing jelas aja sampe mboten poso. Netesen kula cinten cekap critane Mas Saeb nalika cilik poso muka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.